Wis tak ijikane. Kepiye? Sapa jenengmu? Aku Lesmono. Kurang ajar, ora duwe tata krama. Permisi ora lapor ora. Iki mange aku mbok arani apa? Ngene ya. Aku bakal wis ora ngerti yen awakmu iki ana ing jero samudra. Aku kang diutus Sang Prabu Duryodana supayane jaga kawasan kene iki. Ngene lho Buta. Kepiye? Jenengmu sapa? Aku sapa? Aku lagi pusing 7 keliling. Lah kepiye? Pusing menapa to Buta? Pusing kenapa? Ora nyadar awakmu nalikane aku enak-enak istirahat keturu ana ing kene iki. Lah, aku krungu pakipi kicak-kicik ana wong ijik ana ing kene iki. Bareng tak plengake tak pleroki jebule. Jalma menungso. Batinku ape tak kremus yen iso. Buta, Kepiye? ya sepurane wae aku iki nangekno tulung. Ra iso. Aku ra iso nampa yen kowe njaluk sepuro karo aku. Terus menir kepiye to Buta? Emangnya aku mbok anggap apa nalikane kowe ijik. Kok usek-usek dasku, bathukku iku iki dudu dolanan. Aku rambutku mbok jambaki. Buta, Kepiye? Aku babat blas ora tau ngerti yen kene iki ana jalma menungso. Lagi ngerti iki aku ketemu karo jalma menungso wani nyebrang ana ing samudra kene.